Bismillahirrahmanirrahim. Rahim wal maqalatu ats-tsaminata asyarat. Utai makalah kang kaping 18 iku qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawe Kanjeng Nabi inna fi jam'il mali khamsata asya'a. Inna mali sak temene ing pola donya khamsata asya'a ana 5 pira-pira perkara. Sing pira-pira sifat al-madhmum kang den wada utawa kang ada 5 bagi orang yang mengumpulkan harta. Siji al-anak iku repot. Adi manane anak repot. Ayyudzillata tegese dadi ino. Wa husul al-masyaqqati lan hasile kerepotan. Fi jamihi ing dalam ngumpulno donya. Wa syughla lan dadi sibuk tersibukkan ang zikrillah Allah taala bi islahi kelawan namen nata donya. Ilmani tegese nata donya. Wal khaufa lan sibuk wedi min salibihi saking wong sing iso mbredel donyane. Aya akhidihi tegese ngalap donyane bil qahri lan muksa bil ikhlasi ta kelan nyolong. Wasarikihi lan njaga takut mergo kuwatir sangka sing nyolong donya. Akhidihi tegese sing ngalap mal khufyatan kelan samar. Khufya te khufya sami. Wahtimal asmil bakhili lan nanggung nama medhit li nafsi maring awak dhewe wong. Di wong ngumpul donya terus gak tau sedekah kudu siap dicap napa medhit wa mufaraqata sholihina lan kudu siap pisah mbek wong saleh-saleh min ajlihi krana arah donya min ajli khidmatil mali tegese sanging arah ngidmati donya wa fi tafriqihi wa inna fi tafriqihi lan sak temene ing dalem bagi-bagi donya ail mali tegese bagi donya bi ijraihi kelan nglakokno mal dilakokno ala sabilil khairi ing atase dalan kaapian. Wa inna fi tafriqi khamsata asya'a 5 pira-pira perkara minas sifati sing pira-pira sifat al mahmudati kang den puji. Siji rohatan nafsi iku tenangi jiwa, ail badani tegese tengane badan. Minta abi talabi saking repote golek donya, ilmani tegese golek donya. Wong nak ngumpul donya kemudian niate dibagi ning kaapian niku uripe tenang. Wal faragha lan apa fokus li zikrillah krana ayat tabattul tegese fokus tabattul manane ing kita iku fokus ila zikrillah maring eling Allah taala kados tengene Quran wa tabattal ilaihi tabtilan manane fokus eling Allah wal ing kita ilan terputus sangka liyane Allah min hifdhihi terputus sangka amen ngurusi dunya jadi dia fokus eling Allah dia terputus hubungan nembek dunya maksudnya terputus ora kakean mikir dunya wal amnalan aman ay adamal khaufi tegese ora wedi min salibi saking wong sing bredel dunyane wasariki lan sing nyolong dunyane wa wa tesariku ala khidu sing ngalap min makhruzin saking barang sing dijaga bi khafidin kelan pengreksa sing reksa au bi makan ento ing dalam tempat bila syubhatin kan tanpa syubhah kelan tanpa status syubhat syubhat itu dunya sing remang-remang tiswa basmil kailan untuk nama ulya utawa lomo li nafsi maring awake wong wa musahabata sholihin lan ngancani wong saleh li firaqi krana misah dunya. Dimaksude wong nak bagi-bagi dunya iku untuk status lomo berstatus gampang ngancani wong saleh li firaqi krana dene ora terikat mek dunya. Sute firaqi dunya ngancana wong saleh. Kala dawuh sapa ba'dul fusakha sebagiane wong sing ahli sastra. Judur rajuli utawi lomane wong lanang. Iku yuhabbibu. Iku iso nyenengno apa lomane wong lanang hu ing rajulila adati maring musuh-musuhe rajul. Dadi wong musuhe akeh lah nak lomo, bahkan nglomani musuhe mesti dadekno disenengi. Babuhluhu utawi medhite rajul. Wa bukhluhu te medhite rajul yubghiduhu iku iso gedhe apa bukhluhu ing rajul auladi maring anak-anake rajul. Dadi wong nak medhit anake apa gedeng. Ning tanggane diservis mbek wong tuane gak diservis akhire luwih seneng apa tanggane. Nyileh sepeda motor wae bapake ora oleh malah akhire nyileh kancane. Akhire ra utang jasa mbek bapake utang jasa mbek wong tuane. Kalau nanti cerita elek banget, ora trimo elek banget. Ada orang soleh, menawa rada goblok, mestinya ya goblok. Wong soleh itu saking fanatike anak, didik anak ora oleh numpak sepeda motor, ora oleh nyetel TV. Sehingga cerita wong soleh itu tuwek, sepuh-sepuh meh mati nu sowan kula, mbek nangis.
Anak iku ilang atau tentangeran ning di pokoke irang. Gara-garane iku pertama cah iku iso numpak sepeda motor ya disilai kancane. Roh rasane ndelok TV ya disilai tanggane. Akhirnya nyuwun sewu tangga iki lala rapati salat ngejak anak wong saleh iki merantau ning Jakarta. Akhirnya lam yusolli, katut ra salat. Iku nangis. Nangis iku siji nangisi anake, nomor loro nangisi tobat. Tobat getun kula riyen mbek Ki Nur Salim iku Gus rapati cocok. Perkarane ambek anak kok longgar, ambek jenengan ya rapati cocok mbek anak longgar. Saniki kok anak. Dadi kula niku tobat njaluk sepura wis kadung ra disepuro jenengan wis kliwat ta. Mergo terus tak omongi, bapak kula niku luwih di perhitungan timbang jenengan. Jadi tadi ya bener anak rapati oleh delok TV ku apik, tapi probleme ketika kamu terlalu melarang, iki marsale bocah. Bocah ketika terlalu dilarang ndelok ning tangga. Ya nek ndelok ning tangga tok ora masalah, tapi ngerasa utang jasane. Sing dadi masalah kan ngerasa utang. Nah, ketika ngerasa utang jasa, artinya kan keinginan tangga iki luwih dituruti tinimbang bapake. Ya nek tanggane saleh, nek ora. Utawa nek terus nyimpul ngene, ternyata kelakuane wong salat sing ra salat apa sing ra salat apa sing ra salat iku lomo. Sing salat medhen. Nek nganti kesimpulane ngono piye? Oh parah kan, ternyata perilaku wong ra salat luwih apik timbang sing salat. Fa inna hadzal musolli sing salat iki bakhil, sing ra salat. Lho, mulane nek ana kiai medhit ku kiai aneh. Pomne wis medhit, narjet, nak pengajian yo bayaran aneh meneh malah wis super aneh malah. Mareni ngono utek-utek niku mareni. Mesti nak saleh iku sing menisan ya saleh ya lomo, minimal iku ikhlas. Nak ra iso lomo ikhlas. Dadi fair. Wong liya ya ora mbok arep-arep, kowe ora kena diarep-arep wong fakir, paham ya, tapi ikhlas. Niku yang paling saya khawatirkan. Makanya kemarin pas acara 100 harinya Mbah Mun, kula bela Mbah Mun niku mati-matian termasuk yang saya bela adalah Mbah Mun itu baik sama siapa saja, termasuk mbek wong fasik. Karena tadi kalau orang fasik itu utang jasa mbek wong soleh, setidaknya kepengen niru wong soleh. Tapi nek wong fasik hanya punya utang jasa mbek wong fasik, dia akan selalu terikat sama orang fasik. Misalnya ketemu koncone fasik disangoni, ketemu koncone fasik ditraktir. Pas ketemu wong soleh disinisi. Akhirnya mbek wong soleh dendam, ambek wong fasik tertarik kan. Makanya saya punya hadis untuk makalah itu. Rasul akli badal iman billah at-tawaddud ilan nas wastinaul ma'ruf ila kulli barin wa fajirin. Jadi setelah akal mengantar kita iman billah, akal harus kita gunakan untuk supaya kita berperilaku simpatik dan berbuat baik kepada siapa saja ila kulli barin, baik pada orang baik maupun orang fajir, orang lajur. Logikanya tadi, misalnya Zaid itu fajir, ketemu tambahannya fajir ditraktir, dikeimangan, ketemu soleh di sini sih. Dia nggak mungkin tertanam simpatik sama orang soleh karena kenangannya buruk. Sementara sama orang fasik dia tertarik karena kenangannya baik. Kayak apa buruknya kita kalau ngandapi semua? Mengenai sak rokok wong soleh-soleh itu ya apian kabeh. Bapak mbok sapa gak apik. Mbah Mun gak apik. Kita tahu dulu Gus Dur mbek sapa ya sawante ya. Karena tadi ada filosofinya, seperti itu ada ilmunya. Tapi ya ana wong sing ilmune iku mok duke wong apik, wong elek apiki kurang penggawean ya wis ilmune lagi tok kono ya apik wae pancen ngajine lagi tok kono. Kapan-kapan diulang meneh. Ditambahi ilmu ya paham. Tapi mau cerita kira usah tersinggung. Mergo ilmu ya tok kono. Lah ya iku tak naikno kelas. Maksudnya iku nangis anak ilang mergo lam yusolli wa lam yasum. Kedua ngrasa dosa mbek bapak, terutama mbek bapak karena dia orang sepuh. Ya Nur Salim anak tujuh. Saya itu masih ingat betul. Zaman Romusum wong di TV niku kiai pertama di TV nak sarang Mbah Mun nak narukan bapak. Mbah Mun nak TV ya ora isen, kadang lawange dibuka. Tamu ya ora nak Mbah Mun ningali TV. Pas iku kiai ndelok TV ku JF. Mbah Mun santai. Lawange dibuka ndelok TV. Dulu ya kiai do eskal cuma wong alim biasalah do rawani kan biasa kan sing melanggar wong alim kan do rawani. Ya gremeng ya akhirnya dadine gremeng. Biasa wong saleh kan tukang gremeng biasa. Tapi orang itu akhirnya sadar karena tadi dia gak diperhitungkan. Ini bocah itu ya selawase bocah. Ketika dikekang delok TV ini wong tuane malah delok ning tonggo. Yang parah adalah dia merasa utang jasa ya mbek tonggo. Pertama numpak sepeda motor ya disilai temannya. Akhirnya koncone iku wayahe umur kerja katut. Karena di rumahnya dia koyo neraka, ora tau dikek dhuwit sebelah ikon ngaji.
Servisnya kurang kok. Perintahnya banyak. Wong tentara wis digaji. Satpamnya digaji. Jadi kan kon ngaji terus tanpa gaji. Kan kula ambek anakku semua yang pun. Lho anak kula terus digugah biasa nganti sakniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga Sidogiri itu dulu eskal. Zaman Bi Haji Alid Hasan itu anggar bete juk dhuwit kula turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya eskal istri saya tapi tak terangno. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah aku ra digugah terus jaluk mbak-mbak kangkang saking mbak-mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau sudah kiri kan adatnya kan nggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya itu menurut ilmu. Sopan itu kok sih, bakas kok sih. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa yang jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Yang kedua kalau kita baru bicara etika. Nek iso jaluk pas tangi masalah iki bocah. Lah nak nuruti etika aku yo dhuwit aku yo pas aku seneng pas apian. Akhirnya bojoku nurut karena bojoku ya keluarga kiai suka ilmu. Saya gede-gede nggih mari piyambak. Anggere gede-gede nggih isin piyambak mari napa? Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tua. Bahkan saiki sudah gede mikir bapak iku apik tenan turu tak gugah wae gak tersinggung. Lho kula biasa 10 menit turu digo anak kula jak mlaku-mlaku iki kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula nembe dugi lunga, biar jam mlaku-mlaku tak turuti. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji, anakku jam mlaku-mlaku ora tak turuti. Akhirnya anak saya itu dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji aku gak dijak mlaku-mlaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji ku problem. Akhirnya roh rohin itu problem cah iki. Oh, bapak demi keriting kan. Roh Mustafa demi jenggot kan itu. Kan panjang. Wah, akhirnya roh rai-rai iki rai trauma kan. Nah, itu kan gak bagus. Tapi nak tetap melaku-melaku, nggak wes pas melaku-melaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan. Ternyata saya masih nomor 1, keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras. Umpamanya aku rana ya kan. Makanya saya itu dugaan saya. Kenapa Rasulullah ketika beliau sujud Hasan Husain ini menganggap Rasulullah tiga jaran-jaranan. Cara Jawa tiga apa? Rasulullah ditumpaki mbek Hasan, sing masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir ahadasa fihi syai'un atau ahadasa fin nabi syai'un. Apa nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat belingu ya penting. Akhirnya orang sing ndang gak rugen-rugen niku ndak gak. Mergo sujudnya agak wajar apa? Kan Nabi kan tentu istiqomah, biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat sing gak terima ndang. Iki ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Ndoang. Jebule ono Hasan. Oh, iki to perkarane. Tapi baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat. Mergo tetep akeh ganjarane. Iki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kau belingi sahabat paling ngono belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ramangkel be aku. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Tapi yang saya pastikan gini ya, secara ilmu itu muqaddam alal adab. Ilmu itu harus didahulukan alal adab. Ada hal-hal tertentu yang menang adab, tapi yang ilmu yang tidak wajib. Tapi ilmu fardhu ain pasti menang ilmu.